alon tata lenggahira risang marta tameng dasih misudan dono raras blegagak ugag-ugag sak doleta meh layak kok sudongku manuke padha nganer jagone padha tarung jebul no piyai nom-noman sing rawuh mongko tejane manter nyodo lanang mangke riyen ten ampun sinenggo kula menika tambuh nyatane nggih dereng nate wanu Kyai nderek nepangaken kula menika Bambang Pamegatsih wingking saking pertapan Gebang Tinatar kula menika putranipun Ibu Endang Wulangun wayahe yang Begawan Syekh Paminto Bambang Pamegatsih saking pertapan Gebang Tinatar inggih sowan kula ngaturaken pangabekti Yai nggih pun kula tampi nanging dawah sami-sami lanjengan dika kalih kula ampun basa kula niku mung derajate ngaceplik yen kula mboten basa mangke kenging siku denda mboten kula niku mboten malati pun mboten sah basa ngoko mawon lanjengan dika tak aturi lenggah wonten nginggil iya yen mengkono jebul wis lenggah nginggil ket mau. Nah ngoten lak malah sekeca. Lajeng wonten wigatos menapa den Kyai Semar. Anut dawuh pangendikane Kanjeng Eyang lan Kanjeng Ibu. Aku iki putrane satriya Madukara kang kekasih Raden Arjuna. Kang mengkono aku nyuwun marang Kyai Semar, larapna nggonku bakal ngawau Sudarma Kyai Semar. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan nanging wadana katon remu-remu kalingan hangrangan sang tiah manangkung sumungkem guling sang agung rarapa baboe maneman peraten tek pranto kula tadah runte nggih den inggih yen panjenengan badhe ngawau Sudarma kula mboten kawratan nglarapke wonten ngersane Keng Rama inggih Ndara Janaka nanging mangke mang matur piyambak lan bab dipun tampilan botenipun mangke gumantung Ndara Arjuna iya Kyai matur nuwun nggih pun monggo budal kula dereke Dole Gareng Petruk Bagong ayo dereke ndaramu iki Kita
semubang Hyang Haruna kadinetraning Anggora apuh sabdaning kukila ping kanegara saketer Putu Prabu Kresna, Putu Prabu Punta Werkudara Janaka, Gatotkaca lan Bima. Sawise padha tata lenggah tumuli matur mbaka siji. Apa to sejatine dene nganti padha gumrubyuk gemruduk tumeka ning Praja Wirata kene. Putu-putuku. Eyang sowan kula kadang menika mboten sanes namung kepengin badhe nyuwun pepajar ingkang mujudaken pengadilan saking paduka Kanjeng Eyang Sri Baginda ing Wirata. Pengadilan bab apa? Inggih. Ing antawisipun anak kula pun setija kaliyan yoga kula Gatotkaca menika sami rebat leres. Inggih menika babakan Bumi Tunggarana. Kikis utawi tapel wates antawisipun Raju Trisna kaliyan Pringgondani. Oh, Tunggarana tinggalane Adipati Kalamastaka mbiyen. Nun inggih Hyang kasinggihan. Ingkang menika mugi Kanjeng Hyang keparenga ingkang paring karampungan adhedhasar adil tuwin leres. Turangga Tunggarana menika bawah Raju Trisna menapa wewengkon Pringgondani. Jagat wasisaning Bathara wayah Blora jagat. Oh, lah yen ngono ora ketang sklimah rong klimah. Aku butuh rembugan karo anakku sakloro niki, Kresna. Lan kabeh wae dadya seksi. Antaraning Gatotkaca lan Setija tak dangune mbaka siji. Nun inggih kasinggihan. Kula sumanggahaken Eyang Setija, apa bener yen Tunggarana iki wewengkon Raju Trisna? Upama bener banjur dasar apa? Inggih. Mila leres wiwit rumiyin, wiwit gina-magina Tunggarana dados wewengkon kula. Dene Adipati Wahana menika inggih rerehan kula nang dipun rebat kaliyan tiyang Pringgondani. Lah yen boma ngaku Tunggarana kuwi wewengkonmu, apa sira bisa nuduhake bukti lan seksi ingkang kuat? Lho, buktinipun sampun cetha. Bilih seprika sepriki Tunggarana menika jajahan kula, perkawis seksi nggih sampun gamblang lan ugi kathah seksi kula. Apa kaki Prabu Boma duwe layang kekancingan? Layang kekancingan tumrap kula mboten baken. Ngertos kula wiwit kula jumeneng dados ratu wonten Raju Trisna, Tunggarana sampun dados jajahan kula. Ngertos kula inggih namung kantun nglenggahi klasa gumelar lan kula kinten cara tiyang sepuh rumiyin perkawis bumi lan pekarangan menika boten perlu mawi layang-layangan. Namung cekap pitados ngaten boten perlu mawi layang kekancingan. Lah kuwi klerune. Mongko mbuh wujud bumi, mbuh wujud wisma lan barang apa kuwi wae supaya sah ya kudu digenepi nganggo layang kekancingan. Pinangka kanggo pikukuh, boten perlu mawi layang. Wonten sertifikate mengke malah digadhekke. Buma, kowe aja sembrono. Lah saiki putuku Gatotkaca, apa jeneng sira ya ngakoni yen to Bumi Tunggarana kuwi dadi wewengkone Pringgondani? Nuwun sewu Hyang. Sejatosipun perkawis menika malah sanes saking kula, nanging malah saking mogalipun Adipati Wahana ing Tunggarana piyambak ingkang malah badhe manunggal kaliyan Pringgondani krana miturut dedonganipun Tunggarana menika rumiyin ke bawah Pringgondani dados kula sowan mriki menika namung adapur srana saking panyuwunipun para kawula.
para kawula Tunggarana piyambak ingkang kepingin manggen wonten garising adil lan leres wangsul dados kados jaman rumiyin Tunggarana wewengkon Pringgondani kok adhedhasar dongeng kuwi sing crita sapa ya Pringgondani tasih gadah denawa sepuh ingkang tumut ngalami dhateng sugengipun swargi Eyang Prabu Trembuku nami Dedya Sumber Katon lan inggih menika ingkang kangge kula gendholan jalaran critanipun Sumber Katon nyata leres Meraina semubang Iwang Haruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkane goro saketer kini tuane kong liru sing bindi panco jagat dewa Bathara wela dalah mbaya coba ingsun mundhut sowane Dedya Sumber Katon inggih ngesuhaken dawuh Sumber Katon katimbalan supaya sowan marak sowan ngersane Kanjeng Eyang Namit pasang Kalimantabi dinabeta ing Loduni Dumahing Tawang Tuwan. Wonten timbalan ingkang adhawuh nimbali kula. Oh, kowe to, kowe. Kowe buta tuwa sing jeneng Sumber Katon. Umurmu pira saiki Sumber Katon? Menawi petangan taun kula mboten saged matur. Nanging kula enget jaman Paduka Sinuwun menika tasih muda. Kekasih Raden Durgandana menika kula sampun suwita wonten negari Pringgondani. Pedamelan kula ngreksa gedhong pustaka. Oh, yen ngono tuwa kowe tinimbang aku mesinipun ngaten. Wong barakan kula kepara umur saadi-adi kula nggih pun sami pejah kok. Oh iya. Terus jaman kuwi mbiyen Suwitana Prabu Trembuku mbiyen sak ngertimu Kadipaten Tunggarana kuwi sejatine mlebu wewengkon ngendi? Menawi enget kula Tunggarana menika mlebet wewengkon Pringgondani nanging nalika semanten lajeng dipun rebat Nalendra Trajutrisna inggih menika Prabu Bomantara. Lan seka sak sampunipun Prabu Bomantara seda dening Raden Stija inggih Raden Stija menika ingkang jumeneng nata ing Trajutrisna lan Tunggarana lajeng tetep dados jajahan Trajutrisna. Oh, ngono. Yo. Rene kuwi mbiyen dadi tukang jaga gedhong pustaka ing Pringgondani. Mestine kowe ngerti bab layang kekancingan. Apa isih ana? Oh, wonten sinuwun. Nanging menawi mboten klentu sak menika malah mapan wonten negari Wirata. Lho, malah ana Wirata kene. Larah-larahe kepiye sinuwun? Nalika semanten serat kekancingan negari-negari sak jagat ingkang jangkep sak gambaripun menika dipun ngelompakaken dening ingkang Rama Swargi Prabu Basukesti. Wonten negari Wirata dene nawala wau sareng sampun mlempak lajeng kadhapuk dados wedha babat sinebat serat pustaka Raja Purwa. Kalebet kekancingan bab bumi Tunggarana menika ugi kasrat wonten ing mriku sinuwun. Weh ladalah. Seta. Manjinga sasana pustaka jupuken bab kekancingan bumi Tunggarana.
lagi klebian yen layang kekancingan bab bumi Tunggorana mapan ana wirara kene seta sause layang kekancingan wis tok jupuk tumuli wacanen surasane ora malah tok selehke ning kene oh nggih wacanen surasane dimen kabeh padha nguningane mungguh gamblange bab bumi Tunggorana inggih ngestakaken dawuh Rama nuwun sewu badhe kula waosaken serat pustaka Raja Purwakaca Raja pinten iki? 120. Ingkang ira-iranipun Gigis Tunggorana ingsun Nalendra Wirata Prabu Basukesti minangka sesepuhe ratu-ratu saindenging bawana sineksan Prabu Harimbasara nata ing Pringgondani Prabu Pratipa nata ing Astina lan Begawan Kamunayasaya ing Saptaarga netepake yen wiwit kalengganing Adipati Kalamastaka minangka adipati ingkang lunggana Kadipaten Tunggorana bawah keperintahan negara Pringgondani wondene wates-watesing kadipaten sisih wetan Gunung Mahendra sisih kidul alas Madenda ing sisih kulon Kali Jamuna kiblat lor Tlaga Madirda kabeh mau ke bawah keperintah Ratu Pringgondani Prabu Harimbasara mangkono kekancingan iki dene sapa kang singlar saka kekancingan iki dianggep ora sah lan bakal dirokake sak dosane. Lah, saiki wis cetha sing dadi underane perkara. Ingsun dhewe uga ora bakal banjini banjiladan, ora bakal pilih kasih. Majapati ngadeg jejeg ana ing garis jejeg lan adil. Ya kanthi dasar kekancingan saka serat pustaka Rajapura iki nyebutake yen jaman Prabu Harimbasara lan uga Prabu Trembaka ing Pringgondani nyebutake yen bumi Tunggorana kuwi dadi wewengkon negara Pringgondani. Mula jroning parepatan iki ingsun Prabu Majapati Wirata ingkang pinangka sesepuhe para ratu netepake kanthi sah yen Tunggorana bali dadi wewengkone Pringgondani. Kabeh kudu gelem nampa kekancingan iki kanthi lega lan ikhlas. Karun, kula badhe munjo atur kepiye Bumom? Katone ora karenan atimu nggih. Kula mboten cocok, mboten condong. Awit yen kula tingali antawisipun Eyang lan Gatotkaca sampun sami pidak jempol. Sampun nebu sauyun. Sampun sampean pun kencan semayan arep ngrubuhke Buma. Nyatane wong sak pendhawi menika mboten wonten ingkang ewangi kula Pandhawa ya Gatotkaca kabeh do maja kestija klebu wong tuaku dhewe napa memper Buma duwe wong tuwa kondang sak jagat paradene wonten parepatan menika mung mendel mung meneng kaya dipaku lenggahe lho Stija aja ngono nggih nadyan aku iki wong tuamu nanging ana kene pun Rama ya kudu nglungguhi kawicaksanan madeg ana bebener lan adil. Mongko kowe kalah bukti lan seksi dadi aku ora iso ngewangi karo kowe Stija. Mula tak jaluk kowe kudu lila lan ikhlas yo Nger menawi ngaten Kanjeng Rama mboten tresna kali kula. Lho. Anak yo tetep anak nanging sing bener ya kudu dibela. Bener kudu dibenerake sing luput ya kudu diluputke. Ora kena bebener kok njur dibebudhek nganggo rasa katresnan pun cekap pun. Saniki kula ngedekaken sayembara. Tunggorana riyen ucul nggih ngangge Bandayuda mula dina niki Gatotkaca kena njaluk Tunggorana nanging yen pun pecah dadane Bama Narakasura. Jagat Dewa Bathara lah dalah. Kresna, piye kok kaya ngene iki Werkudara piye? Wani Letot, ayo diwaneni. Wah, nek pancen wong tuane ora trima mumungse karo aku. Tuwa lah rak malah werna-werna to. Werkudara, pun Kakang tetep mbelani ingkang bener Yai Kresna.
ora wurung iki Wirata malah dadi ajanging peperangan. Penjaluk Estijo kae piye? Kepareng Punjo Aturiyang. Senadyan wonten ing parepatan menika sampun dipun tetepaken yen to Gatotkaca ingkang mempang ing pirembagan dewa semanten Kakang Stijo Murina lajeng ngedekaken sayembara perang tanding. Pramila mendak kula dipun wastani boten merwira, Pak. Pareng boten pareng badhe kula legani Kakang Stijo, badhe kula adepi penantangipun. Nawung pangestu para pepundhen ingkang kula suwun. Ayo putuku Gatotkaca kae nadyan wis jumeneng ratu nanging isih mudha perwira mula ditantang karo Stijo ya banjur disaguhi. Menyang Kresna Werkudara Janaka anakmu kalorone iki diawat-awati Kresna. Gunjang kancing langit kelap-kelap Leragincang resang bawe gandrung Gatotkaca nalika mawaki Dewi Bandayuda kagol merga dipisah pukul Narada saiki ayo dibacutake peneh arep ngejak pirang dina. Ayo tak ladeni tangkep jaja kantaran pauntapke nyawamu le. As Where
Yo, pancen ora bisa disuwa kadidane karo kaca nanging aja girang-girang kowe galimpung tamparana. Sambaton bumi, angin lan swasana aku urip maneh. Bawa kitan perbeda kaya Nalendra Ngalengka Prabu Dasamuka Dayangmuni ora bisa mati. Pawi kasih. Persajan wae bareng aku sumrup citramu Bayu. Ana wong ayu kok kaya ngono. Wiwit pucuk rambut nganti tekan jejempoling suku kok tanpa ana gethek cacate. Granane nglunggih rambute ngembang bakung. Latine ngudup turi mripate blalak-blalak untune tinata rintik-rintik tangane le momel wah lambene kaya legi-legi yen digeget Bayu iya mung bokonge rada tepos Papi kasih mbok sampun anggenipun ngalembono dhateng kula lha ora ngalem kepiye mergo aku ki yen ana Traju Trisna kono ora bisa katuju prana merga Yai Ratu Hangnyawati durung bisa lelati satataning garwa. Bojoku Hangnyawati kae durung bisa weweh jatining pemarem marang aku. Monggo yen merga nek tak ceraki mung tansah mlengos. Saben-saben arep tak jak mesti aku dikipatke. Mula apa ya kleru yen aku nang omah mung disepeleke karo bojoku. Banjur aku golek meneh sik ning jaba ngene iki. Monggo bareng aku weruh citramu persajan wae aku banjur katuan rasa tresna. Bapak kasih. Ayo, gelem ya tak boyong ning Traju Tresna dadi karo aku. Sinuwun. Kula menika namung lare dusun panjenengan menika Nalendra. Tur inggih sampun kagungan garwa prameswari kok kitesih ngersakaken badan kula menapa mboten badhe asor derajat paduka. Pami kasih. Kowe kuwi bakal tak boyong, bakal tak nggo kembang sepasang karo Yai Hangnyawati. Nadyan mung garwa kaping 2 nanging tancepe katresnanku bakal tak tresnani lahir batin. Menapa saged sinuwun bojo siji wae durung gelem ngladeni kok arep mayuh karo aku ki lho. Kowe ora percaya karo Prabu Stija? Nggih pitados nanging bab anggenipun antum katresnani kang adil. Kula mboten pitados sinuwun. Nyuwun pangapunten kula mboten saged. Oh, ayo kasih.
Sena, piye? Perang tanding Stija Gatotkaca durung rampung. Saben-saben Stija mati bisa urip meneh. Ya, matiya sedina ping 100. Nanging Gatotkaca tetep nunggu Stija terus Gatot ora bakal kalah. Ya, nanging mengko dhisik coba to. Coba to wis padakno. Kae kok ana bocah bagus ditutke karo Punakawan. Lho kae sapa kae? Dhisik iki kok ana bocah bagus kopo kowe? Kula Bambang Pamegatsih sinuwun. Kowe Bambang Pamegatsih bocah saka ngendi? Kula lare saking Pertapan Gebang Tinatar. Saka Pertapan Gebang Tinatar banjur kowe kuwi anake sapa? Inggih kula anakipun Ibu Endang Wulangun. Lah kok dadi tekan kene karo ditutke para Punakawan? Inggih. Nek aku jan golek juragan anyar. Soale iki mau rapeli ting mampir angkringan barang ya Gong ya. Heeh, aku setuju aku nek juragane iki aku. Ora kaya kae sing arep dhewe kae lho. Meneng wae wis meneng wae. Nek karo kae jan petung kok kae kok. Tak kira mampir angkringan kuwi mbiyen mampir terus kon pesen jebul rampung kok. Petruk kowe apa Petruk? Kaya bayar dhewe ya karo aku titip iki mau siji ngono. Pahit tenan to menglong-longi didawak dhewe. Do meneng dhisik. Nggih. Sinuwun kula badhe ngawuh Sudarma. Lho, lah Sudarmamu sapa? Dawuhipun yang Begawan Sih paminta. Kula menika atmajanipun Panengah Pandhawa Raden Arjuna. Wah, saben-saben ana bocah takon bapak mesti iki mesti Janaka. Wah. Mesti jlamprok, mesti jlampor. Wah, saben-saben ana lakon takon bapa. Mesti anake jlampor, anake jlamprok. Anake jlampror. Anake jlampror. Petruk kurang ngajar. Nggih ngapunten, melu-melu refleks e, Ndara. Wah, Japro kuwi anakmu kuwi dopeni. Wong kula mboten piye. Bareng ana anak takon karo bapakne ra gelem diakoni. Arjuna kula wonten dawuh. Bocah bagus iki jenenge Bambang Pamegatsih. Ngakune iki anak Janaka patutan karo Endang Wulangun. Anake Begawan Pamintosih saka Pertapan Gebang Tinatar. Eling-elingen Arjuna tau gandeng karo wanita sing jeneng Endang Wulangun apa ora? Koko Prabu kula ingkang badhe murba lare menika. Pamegatsih, kowe aja watun nggonmu matur wani ngaku anak Janaka. Senadyan kowe duwe dasar kang kuat nanging Arjuna durung karuan bisa nampa. Nek pancen kowe ngaku anak Janaka, apa sekirane kowe saguh minangkani pamundhutku? Merga tumrap Arjuna sapa wae kang awu Sudarma marang aku. Luwih dhisik kudu ngatonake dharma bekti kejaba kasinuhan kadigdayan nanging uga kudu bisa labuh labet. Luwih dhisik keparengipun Raden kados pundi? Pamegatsih, kalenggan iki lagi ana pepeteng. Anane perang tanding anakku Gatotkaca lan Stija ora bakal ana krampungane.
Yen kowe ora bisa ngrampungke utawa ora bisa gawe padhang perkara iki ora esuk ora sore kok bakal tak akoni yen kowe atmajane Raden Janaka nyuwun pamit lan nyuwun pangestu. Kakang Semar, aku patenono wae Kakang. Wirang bebarang ora ditampa nggonku ngawu Sudarma. Kene tak patenane kene, Mir. Bagong lambene amoh. Ora kaya ngono. Tak gentenane wis dadi bendara. Ora sudi. Ndara ampun. Kok mboten ditampa niku jalarane napa? Rama Janaka ngersake luwih dhisik aku kudu ngatonke lelabuhan utawa kudu ana dharma bekti dhisik. Dina iki lagi ana pepeteng merga perange Raden Gatotkaca lan Prabu Stija ora ana kerampungane. Yen aku bisa ngrampungke lan gawe padhang perkara iki bakal ditampa pasuwitanku Kyai. Aku kudu kepiye? Pun ampun sumelang. Mang presane nika sedulur sampean endang pamikatsih. Dibujung-bujung kalih Ndara Stija mang rembugi Stija nika nyuwun pangestu. Ayo, mandheka kene. Wah. Kosik jroning aku mbujung endang pamekatsih iki kok ana bocah nom-noman wani nyegat lakuku. Kowe sapa kowe? Nggih, nami kula pun Bambang Pamekatsih. Loh, lah kok jenenge ameh padha karo Pamekatsih yen ngono? Apa kowe kuwi sedulure? Nggih, kasinggihan kula menika kadangipun Pamekatsih. Yen ngono kebeneran. Mumpung ketemu sedulure, kowe tak jak rembugan apik-apik. Aku arep nembung karo kowe. Keparengipun kados pundi sinuwun? Wis persajan wae. Aku ketemu sepisan karo dulurmu ya Pamekatsih. Banjur ketuan rasa tresna mula adimu tak jaluk. Bakal tak wengku garwa bakal tak muktekke piye? Inggih, monggo mawon nanging menawi paduka saged minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Kowe jaluk bebono kage matura arep nyuwun brana picis sanes kula mboten nyuwun menika nanging kula nyuwun reh ning paduka nembe rebatan bab Bumi Tunggarana. Kula lilaken Nyai Pamekatsih dhateng paduka nanging Tunggarana kedah paduka lilakaken supados tetep dados wewengkon pringgondani. Allah taala. Kowe bakal ngulungake nglilake Pamekatsih nanging kowe nyuwun supaya Tunggarana tetep dadi duweke Gatotkaca. Milih duwe bojo ayu apa milih Bumi Tunggarana nanging nyatane aku wis kalah ning pengadilan. Ya wis
tak lilake Bumi Tunggarana aku milih duwe bojo ayu. Wis ben ora duwe Tunggarana ya ora apa-apa. Bakune aku saiki duwe garwa sing ayu kaya Pamikatsih. Wah. Diajeng Pamikatsih. Kowe tak kondhong kok meneng wae kowe tak gendong kok meneng wae ge awakmu kok malah saya abot. Pamikatsih, kowe kok meneng wae bisu apa piye kowe iki? Loh. Ngapusan to kowe? Lho iki sapa? Lah kok dadi Pamikatsih? Malih dadi kaya ngene. Ya, aku sing dadi Pamikatsih. Merga sejatine aku iki begawan Pamintosih ya mbahne Pamegasih. Lah dalah kapusan bangsat. Wah, kebarat. Wah. Parat aku jebul mung kapusan. Iki mesti sing gawe Kartisame karo Rama Prabu Ndarawati. Putraku Stijo, kowe arep ngopo? Kowe mesti ngira kabeh iki sing gawe Kresna, ya to? Karone kowe wis kalah ning pengadilan. Tunggarana wis ditetepake dadi duweke Gatotkaca. Ayo. Saiki nek pancen kowe ora trima mungsuhe dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhe malah Kresna, wong atuhamu dhewe. Aduh. Yen kalian paduka Kanjeng Rama kula ajrih. Nanging tekan kapan wae Gatotkaca tetep dadi satrune Stijo. Ayo, sapa iki? Werkudara. Yo. Jaluk Bumi Tunggarana Tampanana. Wah. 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 Ora. Ora. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.